Welcome back ya my YouTube channel Queen Sanum Ratu Ijli. Senja berganti malam, hatiku mulai gelisah tak menentu. Sainem tak tahu apa yang ku pikirkan. Setiap Belum deh. Nunut delok bal, padahal orang gandeng bal belas. Kulo kaya ngono akeh. Delok bal kabeh iki asine apa ora delok bal? Golek iki nang mall. Nang mall. Alah. Tah iki man es krim. Aku pengen tuku apa ya? Bolok. Wong samene nang plaza iki. Dayane ndelok bola padahal ora godang. Adewe nganu golek AC. Wong iki yo golek AC asline ya. Asline pangan es. Lah yo kae enek cah Indo ya. Lah kae cah Indo tok. Asine yo do golek. Iki ulo kayu yo golek AC ulo kayu. Iki diumumne apa to iki? Kayak dhuwur kae ya. Inceng-inceng. Oh alah. Ini ya rumahan es enak. Es sapa bakule rene? Iki lo enak man es. Paling larang-larangnya 30. Malah enek ono kae satu aja. Oh, waduh. Kalau pemainnya bola, ini apa pas Piala Dunia toh? Orang wong karo wonge lho dadi dhewe. Marai tulisannya naman gede jadi kita aku nggak. Iki pirang puluhin 10.000 ini. Dan delok bokep no jane iso UA. Badannya keplok kayak wong kelopak. Nah, ini cilik lah. Ndi? Gangsing. Oh. Aku masih lahirnya kene sama sedikit gangsing. Ngene iki do golek AC gratis menghemat. Ulala, ya beginilah penampakan. Ya sing andinge GU kae. Enggak, andinge bakul HP lho. Andinge bakul HP apa Redmi. Kae lho. Kae itu saya gede ya. Kayak ulo kayu ya. Ulo kayu. Saiki mangan enak dintekne dhewe. Sangune banyu delok galon. Dicangklong iki nggo galon deh. Terah panase Hongkong jan pol-polan delok adae banyu iki.
Lumrah galone diangkut go jalan. Dhewe kok nganu es ngono. Wong sing paling jahil, Mbak, picek ya kamu. Picek nih, Mbaknya picek. Just playing. Ah no naughty. What you buy? You buy t-shirt? So cute. This one is also cute. Oke lah, Pran. Apa nggak ketemu kono aneh tuh aku Gi? Kenapa hidupku tuh dikelilingi konoan tok? Tak kira-kira wong wedok loh. Lah kene kan ngemek-ngemek payudara. Dek iki nyawang ae. What are you doing? I'm pressing the breast. Wah, nang omah ngoni-ngoni koyo ngono. Koncoku ya ngono nang online. Jek ketemu nang mall ya botiti. Tapi Hongkong yo akeh botita. Tapi yo malah nyenengne ngono kuwi. Aku demen nek ngono kuwi. Aku sama ndek kanca ngono tak ajak ngeplok bendino. Lah ngono ki ndelok vlogku lho ya an. Kamu dhewe kan nyeneng guyu. Pecinta bool. Nganu bool apa kuwi jenenge? Bool berjamaah. Sik dudu pecinta bool. Pecinta bol. Lah pancen duwene bol arep lebokne ngendi? Mosok mek alah mbuh sik nang mall jan drek aku ngene iki. Ngesor dhewe kaya bakul HP to, Beb. Ya medun nang Suning delok horor. Engko lek horor murah ta, Pek? Yang tinggi udine. Iki utuh nang Kae enak Engko lek enek ya utang duit Pak Tua aku arepan.